Poro lenggah ingkang kita muliakan. Nabi sing tesi sugeng niku wonten sekawan. Wonten pinten Pak? Sekawan. Habib Lutfi bin Yahya ngendika, Nabi ingkang tesi sugeng sekawan niki. Sepisan Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris niki tesi sugeng manggenipun teng eper swarga, tugasipun jahit Mbah. Mangke teng surga niku kula njenengan sedaya memakai pakaian ingkang dipun damel dening Nabi Idris alaihis. Mbok menawi wonten tukang jahit, desain-desain, men kepengin jahitane lancar berkah barokah, tawasul donga dateng Kanjeng Nabi Idris alaihis. Tesi sugeng. Nomor kali Nabi ingkang tesi sugeng inggih menika Nabi Ilyas alaihis. Niki penting, Nabi Ilyas alaihissalam ditugaskan oleh Allah untuk jaga nopo daratan seisine, tanaman, sawah, sabin, pekarangan, lan lintu-lintunipun niku dijaga didongaaken teng Nabi Ilyas alaihissalam. Menawi sing gadah sabin, men sabine panene berkah, panene apik, sering tawasul hadiah Fatihah dateng Nabi Ilyas alaihis. Nomor tiga, Nabi Khidir ingkang jenengan pungertos doyo. Nabi Khidir manggine teng pesisir, pilo banyak waliullah waliullah muridipun Nabi Khidir alaihissalam niku banyak di pesisir, termasuk antawisun Mbah Dalhar, Mbah Hasyim As'ari, Syekh Khalil Bangkalan, lan lintu-lintunipun niki muridipun Nabi Khidir. Milo Nabi Khidir sak menika tesi sugeng jaga lautan, jaga pesisir, men diparingi aman dening Gusti. Jenengan sing gadah tambak, sing gadah kolam, sering hadiah Fatihah dateng Nabi Khidir alaihis salam, insyaallah dipun paringi keberkahan. Nomor sekawan ingkang tesi sugeng sinten inggih menika Nabi ingkang terakhir sinten? Nabi sanes Nabi Muhammad. Nabi sinten? Nabi Isa alaihi salam. Tesi sugeng, Pak. Niki sing badhe nulungi umat Islam kula kali panjenengan sedaya. Benjang menawi umat Islam niki pun boten genah, turunlah Nabi Isa alaihi salam nulungi dateng kula kali panjenengan sedaya. Milo kawontenane halal bihalal niki leres derek dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang ingkang gadai patang perkara niki niku dipun senengi dening Gusti Allah. Sepisan Kanjeng Nabi ngendika, man uktiya fasakaro wabtuliya fasobaro wa dzolama fastaghfaro wa dzulima faghfaro. Summa sakata Nabi sallallahu alaihi wasallam, qalu malahu ya Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulaika lahumul amnu muhtadun. Patang perkara sing disenengi dening Kanjeng Nabi lan patang perkara niki disemeni dening Gusti Allah. Tiang ingkang gadah patang perkara niki sepisan niku duwe nikmat, diparingi nikmat dening Gusti Allah, gelem syukur wau. Nomor kali duwe dosa niku gelem paring ngapura. Nomor tiga ditalai gelem jenengan, disalai gelem paring pangapura. Niki sing paling penting empat unsur niki menawi dipun miliki dateng kula kali panjenengan sedaya, insyaallah Gusti Allah paring pituduh dateng kula kali panjenengan sedaya umat Islam sing duweni patang perkara niki. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya termasuk sing duweni sifat patang perkara niki. Allahumma para lenggah, para rawuh sedaya ingkang tansah kita muliakan. Sawal ningkat. Ningkat napa malih? Jenengan seneng maca selawat, jenenge ningkat.
nek kula njenengan kabeh kepengin uli syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kudu seneng maca selawat, seneng maring Kanjeng Nabi, insyaallah Gusti Allah seneng kali kula panjenengan sedoyo. Allahumma ya Habibal, kekasih hati, sinten kekasih hati kula njenengan kabeh? Inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka grup hadroh punya lagu judulnya ya Habibal Qalbi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi. Ya Habibal Qalbi, ya khairal baraya, ya li jikta bil haqi rasul al hidaya. Ya habib al qalbi, ya khair al baraya, ya li jikta bil haqi rasul al hidaya. Ya rasul Allah, ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Habibal Qalbi, ya Khairal Baraya, ya li jikta bil haqi Rasulal Hidaya. Ya Habibal Qalbi, ya Khairal Baraya, ya li jikta bil haqi Rasulal Hidaya. Ya Rasulallah, ya Habibullah, ya Rasulallah, ya Habibullah. Para lenggah ingkang kita muliakan, siang menika alhamdulillah fatayat muslimat niki sami rawuh sedaya. Alhamdulillah niki hebate Nahdlatul Ulama. Kula jenengan niki butuh NU, dudu NU sing butuh kula jenengan, Pak. Kok ngaten? NU ingkang damel niku seorang waliullah, atas izin, atas restu, inggih punika Simbah Khalil Bangkalan, Mbah Hasyim As'ari damel NU. NU sedoyo ulama-ulama khos, ulama alimul alamah min wali Indonesia. Milo kula jenengan kabeh dadi warga Nahdin niku kudu sing mantep nderek NU, berkhidmah dateng Nahdlatul Ulama. NU napa? NU niku ngurusi umat. Tahlilan niku anane teng NU, manakiban, perjanjian, selawatan niku wontene teng Nahdlatul Ulama. Milo leres fatayat muslimat, pengurus-pengurus Nahdlatul Ulama ranting desa niki ngawontenaken bekerja sama dengan pemerintahan desa bersama masyarakat di dalam rangka menumbuhkan kecintaannya terhadap Nahdlatul Ulama. Insyaallah menawi kula panjenengan sedaya nderek NU, ngurusi NU, insyaallah diaku dadi santrine Mbah Hasyim As'ari. Allahumma Allahumma, bila sing pada sing mantep, Mbah, sing mantep temenan derek NU, sebab NU niku sing arep nulung kula kali panjenengan. Mila teng NU kudu temenan oleh ngurusi muslimate, fatayate, kegiatane kudu terus berjalan kanti dengan seiring sejaman bersama dengan pemerintahan desa. Insyaallah NU di desa mriki badhe maju makmur jibar jebur. Allahumma miku tentunya harus ada kerjasama yang baik antara ulama,
umarok bareng-bareng melaku bangun dandani inggih punika tatanan teng masyarakat mendadi tatanan ingkang sae insyaallah kanti sae niki kula kepali panjenengan termasuk tiang ingkang ulih pituduh lan pitulungane Gusti putrane panjenengan dilatih kon ngaji kenteng masjid kenteng langgar teng musala ken jamaah niku NU niku tugasnya niku termasuk fatayat muslat yang ngoprak-ngoprak ayo pada rutinan teng masjid teng musola jamaah teng masjid musola dalam rangka menumbuh keimanan niku bertambah atau masjid masjidnya sanekin pun sae-sae musolaih pun sae-sae diisi mbah milo teng masjid onten beduk niku lambang rong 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 masjidnya sing kosong blek blek tiang beriki pada ndak blek pada ndak blek ku diundang